Tahu itu pelajaran fisika tuh ya? Oh pernah no? Nah, semakin dingin udaranya semakin tipis zat oksigennya. Jadi itu ada mudah-mudah. Oh, gue tahu kakek-kakek karungku. Semobaiki. Loh tapi kan lo sewengi Pak C. Apa? Lo sewengi. Nah, dengan kan 2000-an kalau goro-goro no. Orangnya dihitung ya? Oh iya loh. Orang berkorok durasi kabeh sombong sinangkan. Nah, betul. Wah, ini segede rambut. Sejuk. Aku ini ya bapak kaitan kopi ini yang pisih ono suara kamu nanti rasanya ngawak matris. Saya ini nyakui penjenengan orang pedagang bersatu padu ngerayaki waktu ayo terus tasih kathah amirsa ingkang tasih nenggani Pak Jigere. Kejawi ini informasi yang saya terima kejawi kurang tahu ini sedekah pasar. Yang kula menerjemahkan dimanapun jangan menganggap sedekah itu kan kayak mau taburi tak bisa Sekalaut dianggap produk milik nanti. Sebetulnya kalau tahu artinya sedekah tidak akan berpikir yang neko-neko. Ngaten nggih. Sedekah itu sebagai wujud rasa syukur karena telah diberi beberapa rezeki oleh Yang Maha Kuasa. Dengan harapan tahun ke depan akan lebih banyak rezeki yang diterima. Amin. Aku sama betul berkah barokah rezeki yang diterima tahun depan. Alhamdulillah. Ini terkait pasar supaya murah kabeh kanggone para pedagang uga pembeline Mas. Mula pedagangnya nganti nyisihne artane dinggo paling melipur kanggo sedaya warga masyarakat Jetis Pak J. Ini sing diarani profesional kalau pedagang-pedagang itu sudah mengumpulkan dana untuk nimbali awake dhewe. Awake dhewe nimbali supaya nyambut gawe total. Iya jenenge faktor udang fisik kalau ini dua jero asli. Oh, sedaya sampun memaklumi kok Pak J. Nggih, ini tetap dilatih Mas. Nggih. Wah, aku seneng iki nuwun sewu. Request lagi. Nggih. Wong mbok tokke. Wis suwe aku ora tau kemudian iki mau mbok tokke. Mbok di jalan lho, dodolan lho. Sing pundi? Undamono. Undamono. Ayo, Undamono. Aku jadi itu anu sini. Dua lho mboten napa-napa lho. Oh iya. Dua, Mbak Pesa. Oh, sing digo dodolan lho. Mbak Pesa karo Mbak Yula. Ayo. Mergo ambak-ambak padu kenapa sabdo gawe loro siji Undamono loro Panatan. Ya ngono sing kudu Undamono to Mas ya. Malah Panatan ya Pak. Panatan. Yo betul-betul ini tau dadi liputan to Mas. Wes pokoke padu. Nggih. Berjuang. Bukan saya. Ayo aku sing tipis sing wani kok kowe sing kanggo lawan kene. Dadan ayu-ayu kok. Dipun kowe bareng kemulan malah koyo gori di brongsong. Sing dene padane gori. Wong kene sayang. Sama-sama kan diceluk sayang. Lah iki wis putu. Oh putu nggih. Anak iki lho. Wong wis sidan nguyuh kok masak. Lah angger terus jenengan angger lungguhe wis mingset lah kan logat-logat. Ya apa-apa, timbangane dadi penyakit. Aku kangen karo lagi iki ngono lho. Nggih. Iki lho debret iki Pak. Aku mboten ngono halus. Debret kabeh niku Pak De. Oh, ya ora apa-apa. Kan lagu Nggih. duwe kalah. Oh, bisa. Panatan Panganan mau. Sing wedoke engko Mbak Sri karo Mbak Yula. Terus sing kanunge Pak Jindale. Dan sing ndonga iki sing itu kok
saling apa ya jenenge sing wedok sambat sing lanang kaya melepaskan tali. Dan pada akhirnya apa barang sing wedok iki kepengin ditinggal ada bojone akhirnya sing lanang aku jaluk sangu pacot kumawatan jarak Bengkos sampai apa saya? Tapi itu gede. Ada lagi saya. Saya aja lupa saya berubah.